ngliwati ngumandang krawitan witotos hoki atur kula herin sakita letrek karya budaya saking Mojokerto.
dandani kenal pot bareng tak pasang dadak pire pedot. Ngakune prawan tapi bokonge kok wis melorot. Bareng tak rabi dadak mangkokane cepot. Alhamdulillah rek saiki tak rabi dadak modal moro. Cepet-cepet sawone mateng kakean sari rapet aku celeleng. Angin puting beliung uga topan lan badai awan bergulung-gulung iku awan cuaca sing mendung ndadekno momok situasi sambaran petir teko atmosfer nang permukaan awal bencana banjir longsor lan gempa bumi mergo akeh tanaman hutan padha ulah tangan jahil sing demi kantong pribadi akhire terancam bahaya enak sing nisor gak kaya sing ndukur masih kerjane gak tepak tapi pinter ngatur nek ana kancane sukses kabeh padha ngrangkul bareng kancane kena kasus ditinggal kabur mergo wong urip ibarate wong nandur sapa sing utang bakale nyaur mulane ojo sapi pedhot ambek sanak lan dulur supaya langgeng saumur dadi wong tuwa pancen abot sanggane ibarat dadi kendi paribasane mergo momong anak wedok katik wis gedhe kula sing tak jaluk aja bosen kula mentahe tapi aku seneng ambek dulur kene wong sakmene kae ngadepe kok cek ngertine nek sing ngedung ganteng rupane kate ana sing ngrasani dipek mantu dolehno babu
kaos cekak ketok udele tak delok teko mburi ndodok ketok sikile Trono ketat incerane ABG nganggo trono ketat katik cek ngaprete nek digawe mlaku koyok ketok bayangane nek digawe leren dadak ana ambekane trono street kok cek longgare nek digawe molor ketok bokonge gedhe sing gawe ayu katik ketok seksine iso ngundang perangsak bareng lawan jenis gak ngrasani wong iku bojoku dhewe masak nang pawon nonone digawe begokok ngarepe pawon gedine mate ae bareng clonone suwek genine murup dhewe cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sakit pokoke iso ketemu bareng dulur-dulur kabeh dalam rangka hei lho apa bos Pak digesuh iku lho. Pak digesuh. Cek modun. Lho, nek modun kan ditarik rek padane tarik mari didol. Wan. Oke. Alhamdulillah. Iya. Kanca-kanca karya budaya iya iso menghibur masyarakat. Sama karat. Masyarakat. Sama latat. Masyarakat sama karat ma kat masyarakat sama karat ma kat masyarakat sama karat kat sama rakat lah iya ngono ngomong dibulat-buletno marakno kanca bingung lho gampane bingung iki pompong ana bajul sisike sempelan nggar situ apa pangan bajul iku kon tak kandhani oke awak dhewe carane tamu kaya ngene akeh berjubel-jubel bos berjubel-jubel jare sapa kan ketok kaya ngono lho ndase lho masa gak ketok kon wah goblok lah apa goblok aja masalah akeh titike tapi kanca-kanca lak kompak lho iya rek ayo apa bahwasanya karya budaya sudah mengompakkan diri untuk berpentas dan berkiprah semeriah mungkin ambekan aja lali lah apa bos lho ya apa iki lak unsur mudan-udanan Won oh iya lho unsur mudan-udanan iki untuk menjaga kesehatan oh iya rek padha ngelingno ambek warga kene termasuk kanca-kanca kabeh iya pidato ngekei sambutan menyambut kedatangan para teman-teman yang terhormat termasuk iku pemirsa-pemirsa iku termasuk pemirsa bapak-bapak yang terhormat yang nampak hadir pada malam ini ya ayo pidato bos pidato yang ngekei sambutan iya kan ngekei sambutan tak gak aja kuwatir kok nyambut catra pinten lah apa nyambut catra lah nyambut lah nyelangi mengucapkan kata sepatah kata ngono untuk menyambut kehadirannya ya cek kompak iya. Cek gak dibalen-baleni mesisan pidato wong loro dadi pidato kena dikei duet luwe apik ngene bos ya, nek pidato duet iki supaya mudah dimengerti aku sing bahasa Indonesia kamu yang menerjemahkan dalam bahasa Jawa atau bahasa daerah ngono ya iya ya wis mulai ya? Ya iya rek masuk kate menir rek kon. Lah iya mulai ya. Ya iya bos kan niku. Ya. Rek kok gak ada ati loro ae. Ono aja sombong-sombong lho cacit dadi pemborong. Cacit dadi pemborong sumbunge iki lan. Duduk pemborong dadi orang-orang. Tak boni. Kan ngomong apa sih bos? Cari arek-arek aja kuwatir. Sing penting kan bon-bonane. Dimulai ya. Selamat malam saudara dan bapak ibu sekalian. Terus? Biarkan terus. Aku? Ya iya. Cara Jawane ora? Ya iya. Ngomong ta apa?
balenane. Selamat malam saudara-saudara dan Bapak Ibu sekalian. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Jangan lupa di sini ada pementasan ludruk karya budaya. Ampun ngantos kesupen teng mriki wonten pementasan ludruk karya budaya. Untuk itu saudara-saudara atau Bapak panitia penyelenggara, Saking menika bapak-bapak utawi bapak panitia penyelenggara akan memberikan suatu hadiah yang sangat menarik. badhe maringi hadiah ingkang binateng. Ya apa binateng iku, Bos? Lah kon Mang, Menarik. lah ya nari ku apa? Ya batek. Lah ya binateng, Kon. Wis aja dipikir nemen-nemen ta, Kon. Ono arep basa binateng iku rek. Lah tari lah batek. Lah menarik binateng. Oh ngono ya. Wis anggapan biasa ngono lho, Kon. Nah, saudara-saudara sekalian, Nah iku baca Indonesiane apa? noh. Oh noh. Ayo, noh, ayo. Oh, jarene Mang. Lah terserah kono kok Jawane. Saking menika derek-derek sedaya, Bapak panitia akan memberi suatu hadiah. Bapak panitia badhe maringi hadiah. Cocok. Adapun hadiah yang nomor 1 adalah burung kakak tua. Hadiah ingkang angka setunggal inggih menika manuke cacak kula. Lah apa bos rek? Alah. Lah kon mang apa sih? Burung kakak tua. Burung iku apa? Ya manu. Lah kakak. Ya caca. Lah iya tuwa cacakku sing tuwek. Wis aja dipikir nemen-nemen, Kon. Saya bingung. Dan hadiah yang nomor 2 adalah burung puter. Hadiah ingkang angka kalih inggih menika manuk mumet. Lah apa kok mumet iki, Bos? Lah putre lah mumet tawon. Ya burung puter iku apa kono? Ayo puter ya mumet ya puter. Oh, nama manuk mumet iku. Ya aja dipikir nemen-nemen ta. Bah. Adapun hadiah yang nomor 3 adalah burung puyuh. Hadiah ingkang angka 3 manuk anyang-anyangen. Wah, iki lho. Lah kono burung apa sih? Burung puyuh. Lah ya puyuh bala-bale ngunyuh ayang-anyangen. Oh, nama manuk anyang-anyangen. Ya aja dipikir nemen-nemen ta. Kok niku terus kecak goblok kok niku. Oh, Sopo iki rek? Wah iku nek gak nyambut gawe. Nek gak nyambut gawe yang ngene iki. Apa? Glendang-glendung, glendung-glendang, akhire omonge gak karu-karuan. Kon kok nengerine wong gak nyambut gawe. Nah. Sajane aku nyambut gawe, Gel. Nyambut gawe apa? Dodol ndok, Ndoke sapa? ndok glok. Iku derane remuk iku. Bendina tengu-tengu ngarepe omah. Iku jenenge gak nyambut gawe, iku pengangguran. Nek aku nyambut gawe, Gel. Nyambut gawe, tapi oleh pendongamu 3 wulan iki wis dipecat. Lah perkarane apa? Lah ngicaki mbokmu iku apa? Ya syukur yo nek nganggur. Kabeh-kabeh gak nyambut gawe. Wah nek gak nyambut gawe iku pikiran stres rek. Nek stres nek kapan terus-terusan, akhirnya gendeng nek wis gendeng gak karu-karuan. Ya gak apa-apa gendeng. Lah saiki wong nyambut gawe iku lak butuh modal. Modal. Wong nek wis nyambut gawe modal duwe. Asile ana gak gampang ngomong nang wong. Ya wis. Duwe kagak? Sumpah gak duwe. Wong gak duwe sumpah-sumpah. Kayak terobos lho. Nek terobos yo jelas iki. Nyambut. Ya mbok nek koyo ngono, Bos. Gede wis anak-anak duwe gak nyekel. Ya mbok. Ayo duwe lho. Kan niku gak gani dhuwit ta? Sing kok duwe sapa? Lah iki nang ngene. Keroken kok. Wah. Gatel kabeh lho, Gel. Zaman saiki zaman televisi, itu zaman radio. ngono. Nek biyen iki radio masih gak ketok, gak ada buktine omong tok gak apa-apa. Saya zaman televisi ono layar kaca, Lah. ngomong ketok rupane. Ketok rupane. Lho niku masih ngomong Lah. ketok lambene ndoweh. Kok lapo nyanyi lambe iku? Gak masalah. Apa iki yang iki? Duit Siapa sing ngomong? aku. Oh yatra. Beke. Dompet ngene kok iso duit. Oh ya dompet. Isine apa? Duit. Ah, kemeruh. Isine apa, Man? Yatra. Ah, tambah keminter iki. Lah iya apa iki dodono? Wong gak ono isine apa-apa.
Nek gak ono isine apa-apa lah apa kon kena kanca. Gak rek aku ngesakno mek kon. Kono wis duwe anak, Duwe. duwe bojo. Iya. Terus nek konan bendina lak mangan. Terus nek bendina mangan, anakmu mangan, bojomu mangan. Kon gak nyambut gawe. Sangkano tangga teko endi lemu gak nyolong. Lah, Ngono lho. Negatif. Hati ayo belajar nyambut gawe. Kulak-kulakan iso kon. Bisa. Kok nginceng ae kon. Kok kepengin rotok lho, Gel. kon kulaan isa, Bos. Iso. Iso temen ah. Iso. Kulak apa? Sembarang kare lah iso. Kon iku lha apa sih kok nginceng ae? Deloke gak oleh. Oh, bahaya. Tak dungano. Delok ngono bahaya lho. Iki lha apa sih, Bos? Oh, iso. Kontak kae 100. Iya sih. Kon jalo ah? Ayo. Anjir ra iki. Susu ano? Sepiro? 199. Tambah torok lan. Ya wis. Saiki ngene rek, ayo nyambut gawe ya, belajar kreatif, ngene asile, batine. Kena digengoni anak bojo. Dikembangno. Ya dikembangno Ya wis. ngono lho ya. Gak apa-apa. Tapi ya iku nek wis kapan asile ana dhuwit ya balekno rek. Ya. Ya. Modale dibalekno. Lah kon kulaan apa? Lho, wis sesuai ambek dhuwit ya mok 100 ya. Kulaan apa ya kulaan sarung sih. Sarung. Wong adem-ademan koyo ngene. Kon kulaan apa? Kon? Aku ya kulak pakaian, ya kulak klambi-klambi ngono, Bos. Wis duwike molor aku tak kulaan rombengan ae. Kon iku lho, jaman koyo ngene kok kulaan rombengan ya apa sih? Gak apa-apa sing penting lak tawone nang oleh dhuwit. Lho iya, Sing Gel. penting kan oleh Bener dhuwit. barang iku gak mondro tapi badine akeh. Hasilnya Ah, gede. iya. Iya. Ayo ditawakno. Mlaku nang kampung. Iya, Get. Sarung. Klambi. Rombengan. Sarung. Klambi. Rombengan. Klambi. Rombengan ngono. Utawa kula dhewe utawa dhewe-dhewe kok gak oleh sih. Kok mek ngremekno aku kon. Lah bapak Tawa ya tawa, tapi nek kapan jon jejer sangkano sarung ki sarung rombengan. ya kula liyane lho. Aku gak kulak klambi. Kulak buah-buahan aku. Iya, Karepmu. Kulak sawo. iya. Kon kulak won. Aku kulak salak. Wis aku tetep golek sing gampang ae. Kulak apa? Golek sepet iku ae. Lah dalah. Kulak sepet lho digawe apa? Lho gawe koset. Kayak sembarang kali kebersihan sih. Ya udan-udanan. Ketoke sepele tapi batine gede. Lah ya apa? Iya. Ayo mlebu kampung, tawakno. Iya. Jejak aku aja jejak aku. Lah apa iki kok. Salah. Sawo. Sepet. Salah. Sawo. Sepet. Salah. Sepet ngono. Sing badok Oh, iku ana jang. sawo sak ranjang iku. Kok iso muring-muring sih? Lah kan dodol sepet apa kok ngejak aku dodol salah. Sasalamu apa kon jejer aku ngandol. Ngene iki sing garo sangkano salahku sepet ngene. Apa wong aku kula sepet kok. Sepet. Sabotagus. Wis gak dodol kan aja ini jejak aku, Bos. Karep Rusakno. Aku saiki dodol bagian kebersihan. Dodol apa kon? Ya kula odol kok. Oh iya. Aku yo kula apa kon? Aku yang ngono, udan-udanan akeh tebu roboh, kulak tali. Kon kula apa? ya usahane wong wedok-wedok cecek payu. Ya kulaan kutang. Wong lanang kok cerobok kula kotang. Babas sih pokoknya dagangan payu. Kok dagangan gak apa-apa. Ayo tangan nang kampung. Karepmu. Jejak aku. Odol. Tali. Kutang. Odol. Tali. Kutang. Odol. Tali. Kutang. Kok paling kaya odol-odol tali kutang. Ya sing garo ae sing odol Saingan berat kon. Wis perkara dhuwit engko tak baleno kono ae aku tak usaha dhewe. Wis kon usaha dhewe rek. Apa dhuwit 100 kulan sembarang gak oleh. Masih ngono ya, ngene lho. Masih duit 100 iki ketoke, tapi nek kon gelem kreatif, kon gelem belajar mandiri, ketoke cilik tapi sesuai iso berkembang. Oh, ngono ah? Ya. Saiki Ya. ngene rek, ya. Saiki ngene rek. Golek hiburan. Rene aku iki oleh ana kepentingan ya. Ana kepentingan dadi awakmu terus nono kene, aku tak nyusul bojoku nang rumah sakit. Oh, ngono ah? Ya wis. Ya. Aku pesen nek kena rumah sakit suntikno ya. Sapa? Lambemu suntikno. Wis tau tak suntikno gak tambah waras, tambah gandol ngene kok adane. Ya wis gak apa-apa. Stating kon ketan Tandungane nang waras. Bojoku muga-muga dungane nang waras ya. Iya wis. Wetengmu iki lho rada dikno Dede. Wis kok. Cuman mbek trobos iki lho. Apa? Ngene iki nek kantuk kadoan, sing Iya. ro kan mbek trobos. Iya. Sing gak ro kaya angka 10 kon. Lah kok iso? Kene sijine kan nule. Wong kok dipadak-padak nongko. Wis ya.
Babah, masih gak konco dhewe babah. Slamete awak dhewe memang gak sampak nampani duwike togel. Iya ya. Ruwak kon gak mentolo, Won. Apa? Mangkane tak balekno lah gak mentolo. Apa? Arek iku disia-sia kancane. Siapa ce bos niku? Nggone kampung wah. Ujume wong kenduren dekne gak dijak. Lho, kok iso? Lho iya, wong togel iki arang ana omahe. Lah nang ndi lho, Bos? Ya mbok nglutu saya ngotak kandhani. Masya Allah. Roki coklat. Celana ngene iki rok ngene iki rok. Arek iki dombo. Wih, wih. Irunge mancung. Ket biyen aku mbangir. Ket biyen. Sweet. Kon koyo Silakan. oh ya. Kan iku lapo kan iku? Gare silakan. Ari gak ngrumangsani ae. Monggo. Monggo. Kan lho lapo kan iku? Gare monggo. Gurimu lho. Gurimu. Oh. Lah. Walah. Ih. Rambutnya Bos lurus dapakno ngene Bos. Rem cakram. Kok rem cakram sih? Dikencana jenenge direm cakram. Rebonding. Loh, kok daetos ta, Bos? Kamu. Masalah sakmene tuwae gak iso suwitane gak iso. Ngene lho, Bos lho. Bisa kan? Ayo. Sweet. Lambene sing muni. Sweet. Ciut. Loh, apane ciut iku? Suwitane lho. Ciut. Sweet. Ya, sweet. Hi. Loh. Wah. Wis gak blangkemen ta? Kok iso iku lu ngomong angger ngomong dijogo ta? Lapo atik kukur-kukur irung lapo? Kak. Kon ngomong areke. Lah ngomong ku sing menungser gak le ngomong kon niku. Ngembangin aku bisu ngono ta ya apa? Kak. Lah iki ngomong apa? Ayo ngomong, gelem ngomong. Ukur kon. Kenalan. Oh iya. Kenalan, Mbak. Oh, potongane kaya ngatemo. Ojo emosi ngeri melayu. Lah dijak kenalan mencap-mencap plerok-plerok. Awal mulane mencet-mencet sing enggak. Wedoke sumbunge gelane. Atase praenku ya kaya kencetmu ae. Ayo wis seru ngono apa ngomong? Keliru dan gendeng. Oh, Keliru. ayo keliru. Atase kencetmu kaya raiku ae. Lah iya. Keliru. Ware iki rek. Lha mbek apa? Loh. Atase raimu kaya pencetku. Kencetku kaya raimu. Cek wis bos kan niku. Wedoke sumbunge gelane. Mbok, Kelapa kene sumbung ate lapo? wani ya? Kelapa gak wani? Gelut tak? Dulu ta saiki ta. Coblon. Kelapa sih dicoplok-coplok Mana barang. bos? Apa kan niku? Gelut. Wong glot kok dicoplok barang iki lho. Iku menarik wedok duduk lawanmu goblok. Tarin. Paran. Nek gelem njaluk piro? Kok njaluk piro ya apa sih Gak ngono lah ya butuh piro? Butuh apa? Aku saking akeh dhuwitmu ta. Duwe akon. Gak. Nggih nuwun sewu. Mana Dek 1000? Apa? Aja mau 1000 diwarak gak ono duit 1000. Maksudnya iku dengan tindakan etika iku lho bos kon niku. Nggih ngapunten, Mbak. Wong ancene kanca kula niki mboten sekolah, dadi omongin iku celap-celupin, celamincli. Sepertinya seperti orang tidak berpendidikan. Ya siji kali kula masih kaya ngeten kula tasih gak ada etika kali sampean ngoten lho. Lah sampean kandhani tak kanca sampean niku sing apike apa nek ngomong ambek wedok ku ya apa dikandhani. Pun kula kandhani tapi mboten kenek. Mboten kaya kula nek kula niku ancene wong arek sekolah, dadi kula nggih gak ada sopan santun. Mboten kaya arek niki. Wah, arek ngeten arek nopo ngeten iki. Sumpah mboten etika arek ngeten iki. Wong ngeten iki wong arek niki mboten sekolah blas. Paling gak tau sekolah iki pancen paling lulusan SD paling gak tako paling. Siji kali lulus. kula. Sampean paling SMA paling Mas ya. Lho, nek biyen SMA matur ngoten kula pindah. Teng pundi? Niku teng Semehek. Pundi niku? Sekolah menengah ekonomi atas niki lho. Oh, Nek niki biyen aja sekolah tapi kelas 2 pun motel. model gitu. Nggih, Semehek niku napa? Semean. Oh, Semeang. Nggih. Nggih, Semeang.
arek gak krasa. Kono dadi jempok ngono-ngono iku goblok. Sapa jempok iku? Lah kon jempok ngene. Kon jemok iku gak jemok kok. Enggak bos kon iki. Ngaku teko kene lho kon pun niku niki anu. Lho terusna wong ketok tangan sampean kok sing jemok-jemok kok. Kon mak ngene-ngene ngono. Aku mah gatik ngene, Gatik gatik ku mang sampean to lho. Ngono lho. Sik kon mayo apa? Aku gatik ngene, Ya gatik gatik. ngene, Mang. Aku gatik. Kon biasa ae lah gak ngono lho. Ya kon dohmu ancene kon. Wes kene ae. Pokoke aku kate rabi, aku gak golek-golek kaya awak-awakmu. Gak golek aku kate golek kaya awakmu dhewe ya. Golek sing penyanyi balapan dong. Telapo? Kon rabi nyanyi palapa sapa? Ya Mas Sodik. Telapo? Ora ati awakmu. Kepengin dirabi Sodik. Kaya ya gak apa-apa. Kon tak kandhani. Saiki Sodik untune gowang. Gowang gak gowang bapak pokoke aku seneng. Wek pokoke aku rabi ambek Mas Sodik. Wek Sodik saiki gendeng. Ika, wek. Ya gak apa-apa. Kon njaluk dirabi Sodik tak dongakno warungmu gak payu. Sodik sapa sih, Bos? Apaan Sodik penyanyi dudu penyanyine palapa. Lah penyanyine sapa? Moneta bae. Oh. Arek ngene kok lho. Oh, Monata. Ya Monata. Sik. Mumpung durung. Iya. Saiki awak dhewe ayo Mas, derek tanglet daleme Pak Supali sebelah pundi nggih? anu Sapa iki? Sodik. Nggih. Oh, Derek tanglet daleme Pak Supali sebelah pundi. Supali. Niki jaman mriku Nggih. pojok niku sampean menggok ngetan. Terus sing gadah yoga ayu. Nggih. Monggo matur nuwun Mas nggih. Nggih. Anu derek tanglet. Lamuk-lamuk. Oh, duduk. Tompel Mas. Niki Monggo. terus mawon ngetan. Nggih matur nuwun Mas nggih. Nggih. Bos. Dagelan anyar iku, Mang Bos. Terkenal iku goblok. Oh, arek sing terkenal iku ta. Ya iku man takon jenenge Sodik ya iku. Lho, Won. Golek omahe Supali kaya kate audisi bae. Audisi elek-elekan rupa. ngedit. Kok ngono. Iya. Mumpung durung ae ditutno won. Ngono, ah. Ayo ditutno ayo. Wong nek kadung sugih saking sugihe gak duwe apa-apa blas. Nek omahe wong-wong umume dicet kuning. Dicet coklat, omahku tak cet ireng. Enak wis klambiku ireng, tembokku ireng kaya gendruwo. Alah wonge ya ireng. Teko adosa kaya klenteng. Tak rewangi kaya ngene. Duwe anak situk kembange kampung kene dilamar sapa anakku gak tau gelem. Ya apa jan arek saiki ku seje. Pilihane mesti sing macem-macem. Idolane pengenane tangga sebelah kepengin dirabi Sahrul Gunawan. Tibake gak oleh Sahrul Gunawan dadak oleh bakul bakwan. Panjenengan apa maneh jenenge iki mang dini mang tak kongkon nanggone puskesmas nakokno kartu berobat budal jam 7 sampai yamene iki mosok kok puskesmas wis pindah awakku ki nek disuntikno gak cocok nek gak obat ngono
Gak cocok kancane aku gak wani suntik. Eling-eling anak wedok sing pengalaman. Iso maca, iso nulis ya tak kongkon. Lah aku ki ya jenenge wong tuwek wong desa. Gak ngerti lor kidul. Terus gawe karepe dhewe ta ya apa dini ki rek. Ya nek makne sik ana ngono, ngongkon makne. Wong aku bujang wis kira-kira gak rabi ki 18 tahun. Mbok gak rabi pancene gak payu. Padahal ya ganteng lho aku ki. Monggo niru aku ngono dadi tetek melek arek iki saking niru makne. Ngene iki biasane nek dirasani metu nek gak dirasani ya gak metu-metu. Angger nek biyen iku ana manuk prenjak ngono ana tamu. Pak, Saiki prenjake wis dibedhili wong-wong ya entek. Pak. Masalah dibengake mangi kula kok iso iku lho. Lho wong karo bapakne kok bengak-bengok. Lho nggo sing apik kene. Aku mang tok-tok gak sampe buka-bukaan kok buka dhewe lho, Pak. Lah kon kok iso liwat mburi ya apa sih? Lah iki mang kan mbetani omahku. Oh, lho Apa sih, Pak? lho kok iso lapo lah kon tak kongkon nang puskesmas. Urusan obat nang ndi obate? Tutup puskesmas e, Pak. Tutup. Tutup. Nggih. Kon tumen ana puskesmas ku prei. Dina Minggu lak prai sih, Pak. Puskesmas iku masih minggu ya buka, ana dokter jaga. Tutup, Pak. Gak tulisane buka ya, Pak. Ana tulisane tutup. Aku mlebu ana tulisane tutup tok ya, Pak. Oh, keliru lak apotek nang kartune bapak takokno kapanane lak kari. Terus gak lek apa-apa iki? Ya enggak, Pak. Dari kongkon meneh ae balik ngono, Pak. Semene ae balik ya apa sukon niku. Din. Kon niku lak wis gedhe sih. Ya rupane aku wis gedhe, Pak. Sing tak herani kon iki angger dilamar wong, cowok ganteng, wong sugih kok ya gak gelem kok mesti mbok tolak. Lah kira-kira kon iki ape golek bojo iku sing model ya apa sih? Pak, nek aku nek rabi meneh aku mau ambek wong-wong sing ngono-ngono iku nek gak ambek Mas Sodik aku mau, Pak. Mas Sodik. Sodik. Nggih. Sodik bakul sate. Dudu arek sing ngobong-ngobong boto iku ah. Dudu, Pak, kok obong-obong boto sih sampe niku lho. Lah Sodik sapa lho nduk kene kampung lho gak ono Arane telapak sampe niku tuku kaset ta, kaset palapa iku lho. Sodik kok kaset. Sing nyanyi-nyanyi nduk palapa iku lho, Pak. Ya nek aku ki arek enom, bapakmu wong tuwek kok mbok takoni Sodik sapa. Ya sing nyanyi palapa iku lho. Nek kon gak gelem gak dirabi Sodik gak gelem. Mau, Pak. Umpama dirabi anake camat ngono ya apa? Wis mau nek gak Mas Sodik ya mau, pokoke mau. Umpama dirabi anake bupati. Wis mau ya mau, titik mau ya mau. Ngono ya, Sodik ya. Sodik. Wis gak wedang aku. Pawone ku rono. Kok nang kono nang toko ah. Golek gula dhisik, Pak. Wis tak tukokno mang gula 3 kintal. Gawin bantal. Aneh-aneh anakku rek. Sodik. Aku tahu krungu tapi ana Sodik tukang gigi. Sodik sapa ya Sodik ya? Jan. Monggo. Iki kok ana rut gulit ya. Nyun sewu. Nggih. Iki wong gendeng kesasar berek. Monggo mriki nak, mriki. Monggo. Wonten tanggapan. Wonten tanggapan. Tanggapan jaran kepang ah. Sanes ibu ngriwu yai kata. Nggih tepangaken kula Sodik Al-Hadrah. Sodik. Nggih. Ini kita potongane Sodik iku.
Kuwi bae gak tau nyetel kaset wong iki tibake. Lah sampean mriki niku lan apa nak Sodik? Sesuai kali karep kula. Nggih, nggih. Kula niki ajenge nglamar anak ndika. Napa ndika enggak ada anak wedok? Oh, enggak ada. Anak kula wedok pancene. Biduanan niki. Mboten cuma nggih senengane orkes. Oh nggih. Kula nate syuting ngene ndukur laut. Anak ndika nontok. Sodik kok kaya kudanil ngene ya. Atas suksesnya kula mantun mencolok Budi Palapa nang Monata, Nggih. sakniki nang orkes Cakra apa mang ya? Cakarayam. Sakniki rekaman kula tambah akeh, dhuwit kula akeh, kula mali lemu. Monggo iki. Nggih. Wong ngeten iki paling tidak jualan. Sodik nggih. Oh nggih, Sodik. Oh, Sodik. Nggih. Nggih nuwun sewu, Pak. Nggih. Kula dereng saged niku ngelabang rambut kula. Mantun keramas. Nggih, sepunten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jar. Ono maneh. Monggo. Jangan begadang. Kok iso kayak boneng. Dulur sampean ta niki? Nun, Dulure ta? sanes dulur kula nek ningali pawakan kaya dulure Uding niku. Tepangaken. Saking pundi, Nak? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Enten damele ta? Nggih. Kula Pak Supali. Oh. Sinten? Pak Supali. Dublek. Oh, sepuntene mawon Pak Dulek. Supali kok Pak Dulek. Wangel ngomong. Kula Sinten? Sodik Al-Qadirun. Sodik. Sodik Lah napa? Sodik napa niku? Sampeyan niku sodik sing pundi? nyanyi, Penyanyi. nyanyi. Kok loro? Empun gugu omonge Nggih, tiyang niku sanes penyanyi nek niku. Sanes penyanyi niku penyakit. Lumpur rawi. Oh, caula. Lumpur rawindo. Sampeyan pek. Wah, Tetah. Untu kok iso coplokan ya apa iki? anu cocok mari pasangan iku, Pak. Sampeyan sodik. Sodik Sodik niku penggaweane napa? penyanyi. Oh, penyanyi. Penyanyi. Iya, ya. Penyanyi, Pak. Terus mriki lan apa? Ah, ngelamar yogamu. Yogamu. Anak kula. Nggih, Sodik nggih. Sodik. Oh, nggih. Ah, rambutnya, Pak. Nggih, kula mboten tau ro sing Kon wis tuwek lho ya. Nek ngomong aja celometan kon. Lho, lha apa? Tiada Sodik satu di antara duanya saya Sodik. Mau apa kamu? Lho, aku ya gak mau apa-apa. Saya yang Sodik. Melodi. Mpun percaya, Pak. Mpun percaya mboten enten. Sik. Sodik. Aku ya gak soal percaya ya gak percaya iku gak ero, Nak. Yo. Wong aku ya gak tau ro persis sing rupane Sodik. Oh. Aku ki wong desa. Nek ngene kaset-kaset nika kula nika. Kula tengerane rambut niku, Pak. Nuwun. Lho, ono maneh. Mpun dipercaya. Apa leres girane Pak Supali? Nun? Apa leres girane Pak Supali mriki, Pak? Oh, nggih niki omah kula. Kula Mas Sodik badhe nglamar yoga panjenengan. Mriki. Oh nggih. Cari wong balung pangkang Sik, apa maneh. Kula Mas Sodik. Sodik, Nggih. Sodik bakul areng. Oh, keliru, Pak. Sodik. Sodik penyanyine Monatai lho, Pak. Penyanyi ning Desa sampean iki, Pak. Gak tau tuku CD ya. Gak tau nonton TV ya, Pak ya? TV. Kaset gak duwe kok TV. Oh, iku salahe, Pak. Mpun percaya. Sodik ngeten iki lho Ya niki aku bakul iki lho, Pak kabeh Sodik, niki. Pak. Iki Sodik. Ganteng, Pak ya? Eh? Ganteng wong. Iya, ganteng-ganteng. Wis jan kaya
Poci. Ganteng rek Iki sapa Pak iki, Pak? Iki sapa sing Oh, bener no. Sodik iki Monata. Loh, aku ya sodik ya, Pak. Sampeyan sinten, Pak? Anak Sodik Manitu. Apa man itu? Terus tujuan sampean mriki? Nglamar ya jenengan. Oh, nglamar anakku. Nggih. Ya ngene ya. Wong kabeh ku mang sing duwe karep ya sampean. Nggih. Nek bapak iki lak gak roh persis rupane Sodik sing temen iku ya apa, gak roh. Kene iki asline antenan dengan Nggih niki Pak, asline sodik niki, Pak. Oh, ngene iki. Niku palsu. Mosok sodik koyo ngono, Pak? Pak, Sodik. Lho ya nandeng-andenge padha. Andeng-andeng. Hei, Ya iki ono sodik. kompele lho. Jejer. Sing ganteng ndi, Pak? Oh alah, bareng dijejer tibake ketok ndi sing ganteng, ndi sing elek ketok wis. Wis gak ono sing ganteng blas. Mulane emang lah aku ngomong audisi. Perlu bukti Cek, ta, Pak? cek. Nah, Anakku pancen kepengin dirabi wong sing jenenge Sodik penyanyi. Penyanyi, Pak. nggih. Aku gak iso mutusi. Nggih. Mergo nduk kene kono Sodik sampe 3 rek. Sing asli kan iki asli. Gak Sing ono asli iki, Pak. lorong kas gak ono iki. Kene iki. Ya tenang tak celuk anakku. Kon ngaku sodik iso nyanyi kon. Santap kene kon ku. Jajar. Aku wong tuane juga merangkap panitia. Ini. Setelah Pak aku Sik tak takoni sik. Kon gelem dirabi nek pancene besok duwe bojo Sodik, ngono ah? Iya, Pak. Lah, saiki gara-gara iki wis ketok. Omah kene klebon Sodik sampai akeh 133. Kok akeh, Pak? Aku Iki sodik asli. Aku Sodik. yang super. Iki ngaku Sodik. Iki ya ngaku Dosik. Bose. Sodik, iya. Yo, Pak. Yang aku tak ira-ira iku Wis, kon sing roh rupane. Yo karo aku nitik rambute tok lho, Pak. Lah rambutnya asli. Tapi kok kembar kabeh, Pak. Rambutnya asli. Lho, rambute Sing ya asli pikir rada ombo. Iki yo kembar ya, Pak. Iki yo iya, Sik, Pak. sik. Kau niku gak Sodik, kau niku Apa? si buta dari gua hantu. Cendek. Sodok ini kan ku. Mantun karo bonding. Oh, iki wis mari direbonding iki. Niki nggih niki. Rem cakram. Saiki tergantung awakmu. Wong kon sing ngangen-angen. Ya apa ciri-cirine Sodik sing temen ku ya apa? Wis ngene, Pak. Sampeyan kok nyanyi ae, Pak. Aku apal ambek suarane, Pak. Ya Sodik? apa, Pak? Iya, Pak. Oh iya, Sodik iku penyanyi ya. Penyanyi, Pak. Nek ro suarane lagu Boleh berarti kon- dites. Ro. Ro, Pak, aku, Pak. Kocek Pak iki iso udan-udanan. Biasanya suaraku enak, udan-udan rusak. Gak urus. Sudah menjadi keputusan anak saya. Iya, Pak. Pokoknya nyanyi. Sing iso nengeri suarane Sodik waktu nyanyi ku anakku. Ayo awakmu Tes. tes. Lah apa nek dites sodik asli ini kok dites iki lho. Ya nek kon gadungan. Ulah apa? Sing Sodik iki Sodik bajul iki rene. Sing enak lho nek ngomong lho. Sodik kait lemu dibajul-bajul. Lho aku gak ngerti sing asli sing ndi gak ngerti. Nggih kula niki asline. Saiki nyanyi yo cek dirungokno anakku nduk kene. Nyanyi kene ae. Oh nggih. Kon Dik, juri. Kon tak eling sih aku disoting ngono nduk. Trali besi kon nduk tahanan nih kok. Ya eling. Lah iya. Sampe nyanyi sik. Ya iya. Gondol pacul-cul gembelengan nyunggi wakul-kul gembelengan wakul nglimpang segone dadi saklata yang benar di penjara yang salah tertawa sungguh mata dunia tidaklah sempurna lali. Nek lagu niku pun lali Pak sok. Aku gak tahu gawe lagu ngono, gak tahu. Aku gak tahu. Iki lagu wis mati penjara kok. Ya wis, nyanyi mana? Nakon. Saya tahu dawa kupang tahan bacok. Ngono-ngono disotek iki kaya. Ya. Lho mbulakan ya apa?
Lah kon ya apa Sodik? Lah iya. Soale kula mboten tau nggeni lagu niku. Lah kon Sodik ta Sedik? Aku ra bisa turu jengkel delok embokmu. Sing ngene iki lho apa iki? Gak ero. Lah apa mbokmu kan jengkel-jengkelan Dik. Cukup. Ketara lek sodik palsu. Bisa ketemu kok palsu. Waktu habis. Ini. Iki Sodik curut. Sodik curut lah, dik curut. Hadirin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking suaraku rada rusak. Lan udanan. Aku nek nyetakno lagu ya ambek koncoku. Sopo? Sido. Sampai solik goblok sida. Solik. Lah yo Solik, Sido ambek Solik. Oh, boleh. Sido ambek Solik. Saya akan menyanyikan lagu ciptaan saya sendiri dengan judul Lumpur Lapindo. Oh, enak bae rek rek. Enak bae. Bae wong aku sing menyanyi kok babae. Ya gak usah nangis. Ya gak usah ditangisi, gak usah. Nyanyi yo. Lah wis. Lho, judule wis lho. Nyanyi lagune ndi? Lumpur Lapindo. Lah lagune. Lho, omaku lho, Pak. Kelep lumpur adi nangis. Ya kemana lagune, Pak? Lagu nyanyi ya Nak ya. Nyanyi Pak, nyanyi. Nyanyi. Saya akan menyanyikan lagu kenangan nostalgia dari teman saya yang tadi ketemu di Mojosari. Tikus buntung duwe anak buntung cici cuit si tikus anake buntung gajah buntung duwe anak buntung cici cuit si gajah utele buntung sapi buntung anak habis. Waktu habis. Terima kasih. Mana? Akhirnya Sik. Situ gorong kok, susu ae. Tunggu, Jelas jajak. gak iso, gak iso tuh sodik kok. Sodik berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. niru aku. Apa ngaku sodik asli kok? Ya niru aku ketarae. Gak iso lho. Aku mah ya assalamualaikum kok. Beri tepuk tangan yang meriah. Dayoku. Saya Pak sekali akeh. Asli soal sodik. Ya gak apa-apa. Dengarlah wahai gadis yang cantik. Dulure Pak Supali nyanyi kabeh. Paling tembak suaraku iku mang. Sodik asli. Apa jange ngono kok? Aku padamu sangatlah tertarik. Aku mau jange nyanyi ngono aku. Ya apa, Dik? Asli Sodik. Sik, tenang. Dari jauh ku datang. Lapa kejelok. Niru aku. Lapa kejelok. Untukmu. Kene, Dik. Ya itu ya. Sik kurang percaya lah aku Sodik. Kau pergi tanpa Gak cocok. Ya apa, Pak? Bisa ini, Pak. Si ono undian maneh iki, Pak. Ono gini. Kau nak tahu cerita karo bapak. Iya Pak. Jare Sodik ku nek nyanyi gak ijen. Yo kadang ijen, kadang wong loro. buat mesti Pak kula nyanyi. Nggih ijen, nggih wong loro, nggih wong telu. Duet campur sari. Campur sari nggih duet. Duel. Dites ae, Pak. Tenang, nek kon niku gak nyanyi campur sari, Napa? campur bletokan. Lah nggih lumpur lapindo niku wau, Pak. Dengarlah. Bapak kok melo-melo sih kok. Campur sari. Cilik melok-melok. Bisa campur sari. Saged, Pak. Nyanyi yo. Kok kementos.
biyen wis tak tukokne wujud tali sakutange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi ora pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melo aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kutang iki mas taline tak kondurake mergo peperangan aku dijodohke malah karo priya seje wis cukup mung sapene wae doh kang mas antum basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake mas dibagi tali kutang iki tak simpen tekaning pati tali kutang bojo tresnaku kang suci Niru laguku. Balik kono posisine. Setir palsu balik. Kandhane suarane gak cocok. Gak cocok. Sing nentokno iki anakku. Dadi nek anakku muni si A si B ya gak oleh ngersula. Nek kon dipilih anakku ya kon aja seneng, Aku Dik. nek kon dipilih anakku ya aja kudu seneng, Iya. sebalike awakmu ya aja susah. Lah apa susah dipilih kok susah? Saiki ngadep rono kabeh. Aduh Gandhi. Ngadep rono, jajar. Garis kene malah. Ngadep rono, maju. Kowe nyel. Maju. Siap. Gerak. Kencang depan, gerak. Gak oleh jundas. Rajat, masa iya kan depan ngancam, Pak. Ngancam, gak oleh ngancam. Oh ya. Tegap, gerak. Balik kiri, gerak. Kencang. Kiri lo. Kiri kene lho. Kene kiri. Iki kiri. Oh, iki digawe kiri ya? Bu. Kenceng. Kiri, gerak. Kiri, gerak. Ngancam kiri. Tegap, gerak. Lencang kanan, gerak. Bocor. Bikin nakal. Pasu. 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 Pun kula cokor, Pak. Ayo digawe. Palsu. Manten rekaman kula cokor rambut kula. Palsu. Sing apik aja rusuhan digawe rambutnya. Iki sodik ta wong bambung arek iki. Awakmu sing nentokno. Sodik-sodik iki wis nyanyi kabeh. Saiki tergantung awakmu. Iki pas arek, pas arek. Tegap, gerak. Para peserta diharap merem. Merem, cekak kaget. Abot rek. Yang abot sakane. Aja kuwatir. Aja ngerusuhi. Apa ngrusuhi? Ngerusuhi kan. Mbak. Apa ngrusuhi? Anakku sing titen sodik ambek saduk. Sing iku ta? Ya wis entek-entekno lah pancen sing iku. Loh, mele iku ta? Waduh, Won. Lah nek iku mele iku
Wis kono wong tak Liya putus kawon. kok, wis. Kenceng aku. Aku tak Ya gak ini apa-apa. wis. Tak elingno nek kena mbek iki 3 dina elek kon. Bapak ya aku cinta. Arek ini biasanya kan seneng-senenge. Nek ngesun kon nirune durung kena untune dhisik tok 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 tok. Bapak sih pun sensasi ya. Tapi wong tresno ae. Sensasi opo? Gak apa-apa. Gak oleh kalah kudu nglegawa. Emang apa ngene carane Ayo, ati mulai. loro rek. Boleh sakit palsu. Gak karu-karuan. Ditenono kon lho. Mene adik kepet aku dalan tak kandakno wong-wong sapa maneh. Sodik, Nak. Nggih. Sepurane bapak, pancene bapak gak tau roh, gak tau ndelok orkes, Nggih. gak ngerti TV, Nggih. jadi gak ngerti sing sodik sing umum-umum sodik ku bapak ya apa. Tapi anakku wis meyakinkan bahwa awakmu iki sodik. Nggih. Nek kon wis tresno temen mbek anakku, Nak, ya kon kudu tanggung jawab. Oh beres, Pak. Mas ya penggawemu nyanyi gak apa-apa wong anakku seneng. Ya Pak aku seneng lho Pak. Besok sodik karo Dini rabimu tak tanggapno yaiku nek orkes Monata nek ludruke tak tanggapno ludruk karya